Halo halo Ndah, piye kabarmu bro? Weh. Kembali lagi esok-esok pokoke para dus dandan melipit nang go lengopomet nganti bathukku keling kling, -kling <laughs> Wah, kita mau ngosa asik anu ini bro. Ini greenhouse-nya Mbak Tuti. Ning <laughs> wong e ora enek, wong e wis mangkat kerja. Lah iki kok wis penting tak syuting wae. Ini melayani pembelian online iki, sing wis-wis melayani pembelian online. Ceritane kita mau meng-update, meng koleksi ini Mbak Tuti apa wae. <laughs> Pokoke eh, iki tak di-shoot ngono wae. Regane ku japrien dhewe. <laughs> aduh, aja tapi to. Wah, jangan dimarahi aku nek to ini niku nangis aku. <laughs> Duh, aduh, aduh. Lho, pirang-pirang, Bro. Wah, iki akeh koleksine anyar watermelon, ana wah. Sumatra, Lady Valentine, ana tapa macan, begoniane pirang-pirang. Waduh, wis ngono wae. Pokoke Channel ora kembang, ora kondang. Wis cus balik kanan. Lho, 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 koleksi terbaru dari greenhouse-nya Mbak Tuti. Waduh. Wah akeh bro, begoniane ya pirang-pirang ana watermelon, ana aglu-aglu, wah tertata rapi iki bro. Ini upgrade, ini update. Wah, kita ketek ana tampilan yang baru, bro. I sing tengah biasanya ana araan rakan saiki gantungan, bro. Kembange pating gandul. Aduh. Loh sik, engko sik engko tak zoom siji-siji. I tak anune aku penasaran iki masalahe. Wah akeh iki. Oh, anggreke pindah rene, bro. Anggreke pindah rene iki. Waduh, anggrek mah pindah ini. Wah, wow. wah. Wah, ini wajan kaya. Nganian, weng. Ratu, weng, ibu. Wah, waduh, jenela itu nanti. Wah, waduh, jenela itu nanti. Wah, waduh, jenela itu nanti. Wah, Kuping gajah. Hmm. Wah, maju, si. Wah, maju, si. Wah, Hmm, hmm. Eh, hey, loh. Ini, ini yang saya bro. Iki ana kandungane iki nggo gandulan ya keneh, Bro. Hmm, ana kanggo gandulan peduat iki. <laughs> Aduh. Enggulah, malah di sinisin -sin. bocah lewat Kembangnya kembange yo. Eh, yentenan, Bro. Waduh, anggreke jos. Wah, iki ana apa iki pangsa tapak macan, Lady Valentine, ana uh, Big Roy, as. Uh, di zoom-zoom-zoom kabeh. Oke, okay, pindah ne. Oke, okay, tak urut dari sini iki. katedral. Wee. katedral iki lumayan, lumayan mbyu. <laughs> Ning urung banget. Nah, ini nanti silahkan dijapri langsung ke penjualnya. Nanti yang melayani online sing sudah-sudah. Ini kita kali ketiga sudah ngusak-asik ngene oh, Pak Tuti ini barangnya anyar-anyar iki, Bro. Ketoke laris manis iki. Iki ada 2 pot, ini untuk eh uh, kerupuk atau katedrale. Terus iki piye munggah mudhun wae ya. Ya mudhun sih, Bro. Nah, sing penak iki munggah ndek mudhun. Aduh, Bro. Nah. Iki ana pagi. Eh, karena pegapo. Kres yo. Hmm, kres Papua yo. Wah, e, jos iki, Bro. Oke, godhonge ya elok. Indah sampinge. Ana begonia. Iki masuk ya. bintang apa ya bro silver ya bro hmm. terus sampingnya ini sampingnya waduh anak bocah cilik itu cah cilik dulanan bunga bunga ya masuk orang bro eh anak polkadot hmm, polkadotnya lumayan di godongi wes ombo ombo Loh, hmm. sip ya sampingnya anak sing yang... polkadot nih orang anak trotol trotol bro <laughs> aduh wah gini aku pengen anak trotol kayak gini gitu, tuh Tipek putih gambar ono dhewe. gambar iki. Waduh, ayo <laughs> kepiye. Wong oh, ciptaan Ilahi Bro. Nah, terus iki ono jari. Jari apa bintang bro. Oh, iki, Bro? gede gede, Bro. Wah, lo. Hmm, ono pirang pot oh. oh. hmm, bintang bintang hitam black velvet wo oh. Kiri rumbun nih, rumbun nih. Rumbun rimbun, Bro. Hmm. regani Regane Japri Nah, lagi mau tidak kencana kebetulan ini hari kerja ya Mbak Tutiknya berangkat ngantor, Bro. Oke, rapopo apa-apa. penting tak syuting so, iki. Wah, oh iki kita indukan iki silver nah ini berarti anu tani gitu ya bro hmm, berarti tani oh berapa apa apa oke terus munggah oh pepero mie wah hijau lagi wah seger berarti anu gini okay. siram lagi banyune sih keling keling loh kata banyune sih keling keling oh eh Munggah lagi ana selada, nah, oh, seladanya apa bro? Nah, selada ada... ini keriting ya bro, apa keberangat keselamat geni kita lagi bisa ngiritin gini lho <laughs> Aduh oh, memang kawan-kawan kawan bayi ini bisa ngiru <laughs> ih ini asing bentuknya apa ini karena keriting-keriting ini eh hmm. okay. <tuh> terus ini masih ada begonia lagi rumpune begonia nah ini hijau ini termasuk begonia batang hmm kayak ini batang ibu Wah, ini berarti uh, peranggasi ya. nah, berarti patun oke sampingnya ini masih terah begonia meneh sama mbak Ankar ini ini tonggonan nih podo gitu ya Ketok, eh wah lo wih wah sopo sing ngerasa wah wuh ya. satu pot ada dua rumpun nih bro nah nah kayak yang ini iki terus sampingnya ada polkadot lokal gitu yes pokoknya nih cari mas Ares nih terutama kurang marem di gambar mas tuku tipek mas <laughs> apa spidol putih mas Digambari ide yang belundang yang gede gede <laughs> aduh Aduh, aduh, dan elok tenan nih acara acara nih mas Aris. aku ingin ya nih mas itu ni tutup ah sesok tak so tinggi gitu. ah gini ada lagi begini batang silver ini maksudnya hmm, mana kembangin san bro Ya apik mak nih, Le, gelo gelo. I, stress hey. well lah bro. Hmm, si silver lokal lagi. Wo naik Iki anu lagi seger seger bro. Hmm, lagi lo gigi. Yeah, iya kembang api bro terang Lo api Wah mati bro. Ya, yeah, saiki ngisoré, Bro. Nah. Lho, no macan. Tapak macan, Bro. Eh. Elok iki ya metu kembang iki. Tulululululul. Welan Wah. Eh. Tapak macan godhongé ono loro 2, 3, 4, Bro. eh hey, Bapak 5 caloné akeh ning jero tunas iki akeh. Eh, hey, oh. Tapak macan ya. Nah, silakan nanti di screen shoot dewe iki ana opak begone hijau iki iki wah kadange ana papat calon siji ini. Ini tugel di tandur hmm ini. siap hmm Biannya opak rupo hijau terus iki nah iki maksudnya terus ana blentang-blentong silver iki ya iki maksudnya batang juga aku kok so urung paham tata Iki Mbak aku di, bro, di ngerti bang kaya ngene iki jenenge apa asline? Nama ilmiahnya apa? Tapi ini keadanya sehat terawat, Bro. Wah. Ini Mbak Tuti iki. Hmm. Iki wis saiki mudun sithik. Lugu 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 lugu. Iyo ana watermelon alias semangka. <laughs> Tarik, Bro, semangka. Loh iki. Wah, iki sing pot cilik tapi ya rimbun, Bro. Cilik-cilik rimbun. Nah, hmm. sing rada gedhe. Hmm. Wih, hai, lu koleksi ini Jan elok tenan bro, jangan tapi tapi pengen orang Monggo mau yang luar kota, Jogja Solo Semarang, Seragen Boyolali Solo Tigo Temanggung, Magelang, Wonogiri orang lali Wonogiri lo, mana watermelon bro, hmm, di, dulu lagi lo, elok bro, super lagi, eh. Terus iki, gimana apa iki? Jemani ban, Bro. Jemani apa ya, Bro. Kitae jemani. Biang tahu geger gedhen. Siap. Hmm. Dine dine iki, ndudun sik ya, Bro. Jemani nek pengen iki, jemani. Ah. Loh, iya toh, Bro. Iki termasuke anu. Kalau kasih ya, Ban. Lek warna ini godong gedang nih, <laughs> jajar tukulan gedang ini. <laughs> waduh bro, iki iki tanaman hias loh. Eh, warnanya apa bro? Ano semburat semburat kuningnya. Ya. Nah, namanya apa bro? Ya, ini masuk eh alokasi ya kita ya bro. Hmm. ya sampingnya iki. Oh, tuh iki, iki masuk ya apa Tak Pak shooting loh. Nah, iki ya teman aku, aku ngerti. Nah, iki ano silver kalian dua mau. Iyo pagi kembang cilik-cilikan iki ya oh. Hmm. Iki okay. oh, thuas. sekarang tak urut rene, Bro. Sing tembok sing mepet-mepet tembok siji. Oke, kalateya. Hmm. Kalateya iki iki deretan rono iki kalateya kabehnya. Ya, kalateyanan nambuan. Oh, iki jenenge apa? Ulu pitik podo. Ha. Iyan nene ya kalatiane wi terawat bro. Tenang wae. Iyan nene. Woe kalatia. Woe jos terawat bro. Sampinge onone Black Lips apa ya? Hmm. Ih. Kayak sampinge yo onone. tertata bro apik Nah, jadi semene iki kalatia kabeh. Terus ini iki ono ne iki butterfly apa apa iki kalateane. Wih, wesan mesti ki, Bro. Hmm, iki no Berarti kalateane iki pirang-pirang, Bro. Boleh dijelasne piro iki mawon? 04567 katae. Loh, wi. Ampit terangane nek ditoto di sesuaikan dengan kelas masing-masing. Nah. Ih, oke iki Terus, nanti lagi. Ya, e, seri ini lah. Ini singa trolang ini juga lagi. E. Ini sih, singa <laughs> minum. Singa minum. bro. Nah, singa nium. Ini apa? tembaga coba. Ini kita, ya. Ini, hmm. e, singa nium, singa nium. Ini ada pepero nyempilnya gini. Ini tanjuran tanian, water melon. Water melon, manis. Angsin ngono, Om. Oke, eh, Bro. Nah, iki ana kalate ya, kalat ya. Eh, Nah, iki sing sing putih apa ya? Putih apa? Masih apa hijau apa putih ngene? Wis pikirende, Bro. Nah, sampingnya juga ada iki. Hae. Oke, oke. Terus turun. Hmm. Turun ana koyo ngene iki apa? Ih. maksudnya aglo ayane, Bu. Aglo aglo. akar nglonjak rene ora? Ora tekan, mesing ngene wae. Nah. We nemu begonia. Lho, begonia. Criting atau spider? Eh spider nah. okay, ana. Ya ana salah dia. lidah kala kala lidah, lidah katak bro. Ilat kodok. <laughs> ilat kodok bro. Oh, ilat kodok yang ngene loh. sepira bro. <laughs> Aduh. Oh lagi kucinge nang kene bro. Kucinge tak goleki jebule nang kene. Oh. Tapak kucing. Oh iki tapak kucinge. Hmm. Hmm. Rawat iki. Oh, no, janda bolong lentru. <laughs> iki kita etani ananya bro nglentru. eh okay. ah, oh, terus lagi kalah ah. kalah teh ya. <tuh> Aku rada gerak bro, orang patiano. Wani mau kamu, wah, iki apa lagi? Iki masih apa iki Monster apa lagi? <tuh> Aduh, iki ngarang-ngarang cerita lagi kok. Ini apa ini bro? Lo, lo, i. Tak sinematik nih, pura ya stay rapi nak kau lagi. Okay, ah jelas lah. Hmm. Yeah. Terus timbang runner ini sih. Nah, iki ana begonia red carpet, Bro. Eh, red carpet iki sing interlokal, iki sing lokal. <laughs> iki sing biasa, iki sing luar biasa. Oh. Eh, waduh. Ana no begonia bunga. Ana no begonia pink. Ana no begonia listadia mata dewa. Ini ana red carpet lokal dan interlokal ne. Bintang hijau lurik kuning sidik Nah, bikinnya terang atau mutiara. Mm. Ki Eh. Oh. Oke, sak iki Nah, iya apa, Bro? Ki koyo ngene lho tampilane. Nah. Terus iki ana masuk lokasi iki. kuping kelinci apa kuping padi kuping menjangan bro <laughs> iki neon hmm neon bro iki neon ne neon. oh, ada anaknya, ya, anak oh ini. neon ne iki wis siap dadi anu oh wis ana anake bro kayak ana anake oh iki neon ne ana pirang-pirang pot rong pot kita wah iki ana ne kris papua kris papua iki ado bingung ngarani kris papua apa ekor naga nah iki ana pirang-pirang Eh. Hmm, dua pot kianotri color kalau tidak color ya. hmm oke okay. nyatri color. Saya ngerasa silahkan main ini Mbak Tuti ya. Oke. Okay. Oh, siapa-sapa lagi ya? Ayo teman-teman yang ada di Banjar Purbalingga, Cilacap, Gombong, Bumen Purwakerto, Bumiayu, Kalungan, Tegal, Kendal. Wah, silahkan. Iya, Karat ya, Bro. I, tapi apik yo. apik bilang? Hmm. Di sampinge, iki sampinge ora ya Bro. Hei. Oh. Eh. Yo. Yo sineman, monggo dibun simak loh. Lur regane japri yo dhewe. Wah. Oke, hey, sak iki tak unggahke. Di mau wis dik. Nah, iki urung iki. Iki Siri lemon apa apa ya? loh wow. warna nih yang ini apa godong ya? <laughs> Dong gedang atau tukulan gedang atau itu bro. <laughs> ini warnanya apa bro? Uh, ya lemon. Eh, kalah tuh yang mana? <ini> eh, yuk gede bro. Wah, hmm. iya iya bungkus lempernya sih so siji-siji si, si, si. jiru lupa tuh ngubungkus lemper ini <laughs> nah ceng melengkrong ini ini gua wadah kacang ya dicuri kacang curr kacang goreng kacang godok <laughs> nah nak <nacang kirmu. laughs> waduh hmm oke beuh janda bolong ini ini wis ready gitu siap jual ini api ini hmm wah ini wis kokoh bakoh sampingnya anak kaki kata Hmm, sikil kodok nek mau ana ilat kodok iki sikil kodok. Nah, nah iki mburine ana kalate ya, kalate ya. Ah, kayak iki lagi sakrak loh, Bro. Hmm. ini baru yang sini. Baru yang sini iki, cret, dreket, kokok tok. tok. <laughs> ah, oke. Okay, okay. melu. Nah, saiki gendi sing kene, okay, Bro. Nah, iki Ini kene lah. Dhisik. Nah, skok kene. Hmm. Eh. Tak anu syuting so siji-siji. Oh, iki tanian-tanian kita ya, Bro. Ini lagi nyeblok nih. Iki lagi nyeblok nih. Oh. Let's start ya. Ah. Eh, sak apa? Radish, djinjer lane. Hmm. zoom. Hmm. Terawat subur, jos. Ih, kenapa sno wetu nah citra aglo subur bro di di api, putih hmm. di, terus anggrek iki anggrek hmm citra anggrek no kembang hmm. eh ya anggrek anggrek no. lu oh, anggrek ya, sing kita yang tengah kita gitu pindah neng gini, hmm. terus iki ana apa lagi, aglu nih mayo, no lili put, no, no aglu aku tekan kono aku mau aglu, sih, yeah. aduh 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 duh, wah nyuting anggrek mana aku? nah, ki, okay. lo, ki okay, aku jelas Terus ini Enduri termasuk eh uh, anggrek Anggrek apa-apa ini bro Hmm apa anu <laughs> seri jadi seri utuh bro Eh, uh, ini kembang masuk eh nah ini anak anggrek anggrekan anggrek anggrekan bro, anggrek tenan nah, anggrek anggrekan <laughs> ya wih lo saya ngurung, ngurung kembang ya penasaran aku bro kembangnya apa yes enowes wes, lagi kisah gede mbia. Udah, nah ini pedal siji, gue kayak kipas bro, gue kipasan gitu, gue kipas, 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 kipas. sumo, eh i kuping gajah, kuping sebenarnya gajah sepiro bro. Nah, ini guys, induan gitu ya. lagi ini nangisar tuh pirang-pirang Hmm, sampingnya ada anggrek-anggrekan, anggrek-anggrekan mana? Anggrek, eh. Kiana aglo aglo, eh, hey. wi aglo nih, pirang pirang, hmm, different different ya masuk ya bro, hmm, kasih nengah. mana? okay, sekarang berpindah ke sini bro. Oke okay, big silakan big ini, uh, subur nih, terawat, hmm, wasek, wih nasi sih ngapik bro, hi, merak ngapingin lagi, nasi sih polos kiana teratol teratol, ya gue sih anu berfermentasi <laughs> aduh aduh fermentasi mutasi bro hmm, oke okay. lo hi waela bro api apinya hmm. iya nasi mutasi nih bro eh hey, hi lo hey, ya sih terus durian lagi ya nah ini guys babon aneh bro eh hey, lo ana anak okay, wasik konten kita kali ini pokoknya membahas mengusah asik eh uh, greenhouse nya mbak tuti nah ini wah hati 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 cian, betahin ini nonton kalau ini kembang kembang nah ini ada pink cotton apa red cotton ini hmm ini induan ini oh kodong ini sepirang pirang hmm Mister Tata Rapi ngeroset cari yang mana? Ayo, ini Sumatera ya, Sumatera. eh hmm, of opsung matara eh hmm. oh eh oh. uh, kenapa nih teh bro aja <laughs> di seduh karo wit nang apa ya na, pink lipstik nah ye. pink lipstik ah. asik ye indu Andre nang pirang-pirang anaknya babon siji anake lur telu. Telu, Bro. Hmm. Siap. Terus iki ngisorine anu diven-diven iki. Hmm, diven lha ya diven-diven. Lha ya. Wi. Ra ya. Semen iki melune lah. Kok opo iki gawe ketan kanggo gawe santen. Nang kene cukup Bro. Wah, nggih, loh. Hei, siap wih, loh. Iki yo diven-diven iki. Bro. pirang-pirang iki. Uh, iki Bro. Wah, terawat uh, iki. Rumpun rimbun, subur tenan iki. Wah, elok tenan. Wah, juas banget iki. Iyo, heeh. Ki lho, diven-diven iki lho, Loh, iki. Oh. Iki. silakan. Hmm. Mumbyu. Hmm. Mumbyu, hmm. well, uh. Nah. Kenoku peng gajah tunggal iki mau iki. Apa anake iki mau, Bro? Terus durian anggrek, Bro. Anggrek yang Ya anggrek iki. Ki anggrek mau Monggo dipun pilih. Oh, iki Bro. Anu. Tulisane apa iki? Fasco Koishi Ikai Pink. Frek Frekren. Frekren, Bro. Ora kita ya? Hei. Nah, ge ana IT ni. Hmm. Oke, okay, mantul poke. Okay. Yeah. Jia, monggale birang-birang. Silakan dicapri bakule. Hmm. Oh. Si, pindah sih Hmm. Eke ana sirian kayaknya Hmm. Oke. mantep ya. wis merambat unggah bro semerambat merambat terus, ya, wis merambat merambatnya ini ya yes, sapi jelas aduh well lah bro hmm. oke okay. oke okay. terus ini ada sansi vera sansi sansi ah. Oh. sansi vera nih sansi vera nih mau nonton penasaran hmm ada pengen apa biasa sansi vera San si vera loh ih Iya, yeah, iya, yeah. pirang, pirang, hmm, yeah, no, iya, no, ana, no. tanduk rusa ana, no. hmm, kini no tuan krep, i, ana no, mimian barang, ana <laughs> no, mimian barang bro, waduh, deh, iya, yang ngejapo ker tuan krep, tuan krep ngejapo hmm oke okay. hey. Oke, okay, bangsa terah anggrek yang kena. Oke, okay, sekarang kene okay karo ulang ya. Okay. Nah, kisah semua sing gandul. Oh, oke, oke. bareng, bro. Nah, anak ini. lagi itu kalau kembangnya. hijau apa ya? Wah, temen. Nah, hijau ini kayaknya. hijau, bunga. oke. Oke, nya iki anggrek men toh. Nah tak lanjut nang okay. iki. Yuh yuh. Iki calon bakal kembang iki bulan bulan iki godonge ilat kebun iki <laughs> lebar dadawa. Hmm. Nah, ini calon kembang. Oke. Nyo. Iki kembang kuning-kuning pink. Hmm. Ah anu nih. cak hitam eh iki lah iki nek jenenge kembange enggak sing wis jelas. Tu wel lagi gerisi cicak peronteng ngono. Rogol kita, Bro. Nah, wis ya. Oke, kalau diklatih ning Jepangno, Bro. Diklatih. ya sisan iki. Oleh oh. Di Ih. Loh, Ya. Ya sirih. Hmm. Ki ape iki, Bro? Oté ya istimewa, Bro. Oh, Bro. Hmm. Ya. Ih. Ya tuku nang bonus tanggalan. <laughs> Aduh. Sik, iki jebone sisan tak

Wokenda, Bapak wis tak osak-ase tak obrak-abrik acak-acak greenhouse nene Mbak Tuti. Mumpung rene nek wonge, wonge lagi kerja iki ya. Nek ora nek wonge kembangé gawa siji ora ya ora ngerti. Gondel siji Milih apa ya? Iki bae. Milih anu. Lajumatrane piye? Aja ora ila, ngancari arep tindak kriminil Enggak boleh ya. Wes pengen capri Bayar. Gue langsung dikirim ke kotamu. -kota. Pokoknya melayani pembelian online, ngono ya. Eh, kumbangi pirang-pirang update kabeh. lo. E, koleksi begonia nih ya ready. Begonia nih ano watermelon nih ya no watermelon. Lo watermelon nih ya no. Eh, wes ngono salam satu hobi. W o w o w p channel. Orang kembang, orang kondang bro. Ngono wae. Nek kakean kembang, jadi orang situ hatang ya mau. Orang komen nggak ngono wes ngono wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jus wis aku tak makaryo